Nak iki mau enek sing nyuwun jaranan iki. Mas piye? Ya ngene. Lagune apa sih? Umpama ninggal katresnan digawe jaranan apa piye sembarang, apa lewung apa-apa, pokoke musike jaranan kanggo kanca-kanca. Gelo ya. Ning ngendi ning tok tak tok duk ngono ta? Tiga solah ae, tiga solah. Ya, tiga solah. Ya. Ya. Turangga tamtama Lagu terakhir to, Mas. Durung bar iki tok, Kas. Oh. Ya. Tamtama siyaga magita kita paris. Siyaga tanpa busana. Isis no. Udono. Mayangkara. Bar. Ri. Aja original to, Nduk, dikai rasa-rasa balado ngono lho. Mayangkara balado BBQ. Nah. Yo, tanjake yo. Siyaga tamtama. Gelo. Nenone. Asat ra ketok. Ben ra ketok nyawang solahku kendange kene kono pindah kene. Patra ya wis ro dhewe ta pengendangmu asine sing sereki. Aku lho joget mau wis bener sesuai pakem. Sangke to pengendangmu. Turangga tamtama magita kita paris. Tandya. Wah. Ayo le. Wah. Yo. Ayo le. Wah, sitok cok. Yo. Gulane Pakde. Yo. Ayo le. Ayo Pakde, gulane Pakde. Turangga Mayangkara original. Ayo le. Enak nongger.